mau mari lugur gitu kok sowo motok. Ndi to Mas? Iki casmu kok gedhen kaya ngene lho. wis meneng ben pancen dadak. Yen pangapunten Mas nggih, lek Mas Karyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen ketaris bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiyange wireng. Gecak itu tambah peteng dedek. Ngenyek. Iki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? Online. Online. Saiki skincare. Lah anak napa? Rawulan kepungkur iki di skincare raine. Glowing putih. Niki terkapok. Tapi Dino apa? tanggane. Komat raine koyo kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine. Wah, kula ireng kemah. Waduh. Iya. Payak. Ale koyo wong eling. Tapi sampe di ape kok ya apa mau ndek bojo aku. Ya. Lho, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah kok aku mikir nomad piye? Napa? Bojoku wayu pangan wong. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anak. Lho, iki panjenengane kok malah ngajari kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurono aja. Engko nek entuk iki komat ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok Bayar sih. Engko penyeberangan zebra gocat nang aspal wae. Loreng. Sing ora. Sing opo niku sing sementen sing sampe Teko ndi mau? Lelampahan. Lalampah kengka Tarasna tolong segera hilang Tarasna tolong sebentar ya nadyanengku bekasmo Mangga, Bubuk asmara. Ala Mbak Lucy dan juga Cak Noh. Ya, enggak. Yang
Gubuk kae. Mas Tangan apa? Bisa gak? Ayo Cak, Mas Nova sarjana seni kondang saindenge Nusantara. yo kerep pola kayak lele digedhek. Sakit pinter sing ngendak. Yo biasane yo. Sik to, Yo nek mau nambane nyapa tekan kancane. sik to, ilah kan manut sing ngendang lho, kae sakit pinter kae sing ngendang. Iki lah ngelokne Lucy. Lah joget polae kaya lele digedhek. Lah iki gimana-mana lho, Bang. Lele kok digedhek lho, rong mok gedhek mate ndasmu. Sik to, kae mbok obah ngopo Mas Nova iso kan. Jajal lho. Sesuai kendang. Sesuai kendang rumah sakit lho, Pak. Ayo. Catatan sakroning ati. Tanah lontar. Saya marah. Ya, pinter. Iya, Pak. Kok ngulek? Pinter, Pak. Cobi, Mbak. Wong aku. Contone mal. Wong ora muni lho Mas Nova iki sembarang kendang. Iya lah tapi Mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. wong aku iki lho karo lungguh iki Nova iso. Cobi, Pak. Cobi, Pak. Oh. Kenapa kok enak ini? Yo. Yo tanggo. Kowe jajal, cangkeme. Ayo. Ayo. Gak iso. Man. Kowe iki pintu 50 aja di sini-sini kok dimacet. Piye ta yo? Ketok sampean koyo duwe anu iki. Iya, Gendang dek. Sampeyan. Dimakne tenanan. Sikile. Bakange. Yo ngene muni. Tuwek wonge. Tuwek iki lho. Ngene tuwek. Iki tuwek wonge. Nggih. Tapi kencing manis lagi. Ngene lho. Cekel yo. Oh, abah iso. Mandare karo kita madang gedhen iki. Mas ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, matane madang ora sopan. Ora sopan. Yo paling ora ki kaya wong kae nyawet. Serba iki mau piye? Contone misale, contone gampang ya. Pala kekek Mas. Jam-jam tak. Orang arek Mas. Lemu wae dhuwit iya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk opo? Yo. Apa kata-katamu? Ora-ora. Lah ora-ora dhuwitmu piro? Dhuwitmu receh. Ora. Rumokne iki lho. Enak bae. Mas, nuwun sewu jaranan Mas. Pak dulu.
dheweke siap nih. Nyun sewu. Ora. Andane madang gede iki jawab. Ora kaget aku. Lagi telik nih. Ngono yang jaluk disemak lho. Ini duwe kekeliruan awakmu. Ya, Pak. Duwe salah karo cacah iki. Makanya senengane sabotase nek karo aku. Aku lagi tak bagus kok gak pakai ikhlas. Pancene Ternyata main dinane kaya ngono ya piye kowe nek ketok piye? Ketok ganteng, Ketok bah. bagus. Ya cacah yo minder nek pancene kowe iki ketok kampus ki bocah-bocah Bagus. dapat tak setuju. Bagus. Uang sabeti. Ayo deh terus pinter. Cedakan saja. Aku kowe dadi karma mergolare nek was Tepuk tangan Lucy Brahma. Baleni perkara